baris lopes kuntul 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 baris. Alhamdulillah. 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 Sing penting niku wau paling penting salamane kali sinden niku. Masih karo Pak Dalang gak salaman pakai karo sinden salaman ngantuke langsung ilang. Ilang. Sinden niku sekti Pak Lim. Nggih. Sinden niku luar biasa sektinipun. Kok saged? Lho, pripun to? Mengke kula critane. Nggih. Pun saderenge niki ngeten Mbak Kirun. Nggih, pripun Pak Lim? Kula niku sampean kongkon munggah niku lho. Dikengkon napa wong penonton wis do sumringah guyu kabeh seger. Kula dikon munggah ngantuk kabeh niku dadine. Oh, kula kinten kok mboten. Mboten. Awit ngaten. Nuwun sewu kula tak melu. Muga-muga iso makili sedaya. Niki ngertine rak milih. Milih DPR, cara milih Dapil Magetan sing berangkat Jawa Timur, terus DPR sing lenggah wonten Magetan. Ngertine rak DPR. Kerjane DPR niku lho napa? Oh, ngoten. Perlu penjelasan. Monggo, Mas Nggih, Dalang. nggih. Mas Dalang. Ya, napa niku kula nggih pengin nyun sewu kepengin napa niku tangkletaken. Kula menika lak dalang desa. Nggih. Dalang desa menika sagedipun payu menika hubungan langsung kaliyan tiang petani alit ingkang mapan wonten ing gunung-gunung desa-desa menika dadosipun menawi pertanian menika wau hasilipun melimpah tur regane gabah niku nggih radi mindak niku tegese kula niku bakale laris ngaten nyun sewu. Pokoke nek petani harga gabah ku gak gonjang-ganjing, seniman niku laris. Tapi nek begitu gabah anjlok, seniman yo merongos kabeh. Pramila menika nyuwun resepipun. Nggih. Tapi alhamdulillah niki Mbak Cange, Mbah Kirun. Nggih. Masyarakat Magetan niki makmur sedanten. Persis dawuh jenengan wau. Kembang napa? Kembang petetan. Kembang petetan, kembang nuri. Wong Magetan nggih. Murah rezeki. Murah rezeki. Ditambahi malih napa? Mangan ketan diwuwuri klopo. Wong Magetan umure dawa. Amin. Niku dadi murah rezeki, umur dawa. Niku dadi salah sijine ukuran masyarakat makmur. Nah, lajeng ngeten wau dipun dangu kalih Mbah Kirun, DPR niku lho penggaweane napa? Nggih. Wonten tigang perkawis. Ngoten Mbak Cange. Nggih. Sepindah DPR niku tugase ndamel peraturan daerah. Nggih. Kados niku wau piye carane pertanian niki nek kenek musibah ojo sampai petanine rugi. Alhamdulillah. Teng Jawa Timur niki lagi dibahas rancangan peraturan daerah napa jenenge asuransi petani. Dadi nggih niku petani diasuransiaken. Oh ngoten. Nggih. Petani sak Jawa Timur niki dibahas kali DPR tingkat 1 Jawa Timur. Petani nanti dapat asuransi. Nggih, dadi misale nggih wis tandur wis apik, parek panine wis napa parine wis napa wis lemu-lemu, wis uwoh, wis karek panen. Lho kena banjir. Kan mboten salahe petani. Alam. Nah, Kenek wereng alam. Dicokoti tikus alam. Nggih. Sebutene nggih, sebutene. Nek niki racun. Kaya kesampluk ngoten lho. Mboten ngapunten. Kesenggol. Mboten apa-apa. Pancene niki dilahirkan di dunia untuk dianiaya. Gelem dadi dagelan nggih ngoten niku. Nek sing ngunekno tikus kono
Ora masalah. Terus Nah, niku Ah. mungkin diukur enten aturane lagi dibahas terus budi carane petani oleh ijol. Sinten sing ijoli? Pemerintah daerah provinsi Jawa Timur. Niki saweg dibahas mohon pandonga pangestu muga-muga ndang dadi langken nek petanine enten musibah saged dipun ganti merga wis diasuransekno. Niku sepindah. Contoh mawon. Nomor kalih tugase DPR niku mengawasi. Napa sing diawasi? Nggih napa mawon ingkang dados kebijakan pemerintah daerah Provinsi Jawa Timur. Misale niki nggih tahun 2017 niki 2016 April Mei niki wonten proses penyerahan kewenangan sekolah SMA. Dadi SMA, SMK, pokoknya tingkat atas niku mangkin dados kewenangane provinsi. Nah, ojo sampai, nah niki, ojo sampai wis dadi kewenangane provinsi sing asale ditangani kabupaten, misalnya Kabupaten Magetan, Madiun, nggih, sekolahane Kramut, barang dicekel provinsi kok gak Kramut. Nah, niku tugase DPR ngawasi kudu luwih Kramut timbang waktu dikelola kabupaten kota. Niku nomor kalih. Nomor 3, tugas DPR niku ndamel peraturan daerah tentang anggaran pendapatan dan belanja daerah. Jadi tiap tahun niku kita bahas anggaran pendapatan dan belanja daerah termasuk bicarane Magetan niki oleh kucuran dana saking provinsi luwih akeh timbang kabupaten liyane. Supaya napa? Kebutuhan infrastruktur masyarakat Magetan cepet tertangani dengan baik, dalan-dalane apik, niki ditandangi wong loro. Di samping kalih Mbah Mantri Bupati Magetan, dana saking provinsi diupayakan saged mandhap teng Magetan dadi mempercepat proses pembangunan Kabupaten Magetan. Tepuk tangan. Niku mboten Magetan tok to seluruh Jawa Timur. Seluruh Jawa Timur. Lah niki mergo kula matur teng Magetan nggih contone Kabupaten Magetan. Alhamdulillah. Dadi nggon pertanian, pokoknya DPR setelah kita milih wakil kita duduk di sana ini benar-benar memperjuangkan gitu. Apa sing dikarepke rakyat lewat program contohnya petani niki petani kada sing rawuh dan disiarkan. Sampai diasuransikke. Ada asuransi buat petani, dawuhe Pak Halim, misalnya kena wereng, gagal panen, itu iso dijoli duwe sing ngijoli sapa? Pemerintah tingkat 1 Jawa Timur. Tepuk tangan untuk kesejahteraan petani. Perjuangane dewan sekolahan nggih ngaten. Pun dangu-dangu. Mboten. Kula kemringet punan. Sitok meleh. Niku foto teng dalan-dalan kok aturan Pak Halim Jatim, Bolopes Kuntul Baris. Niku jajane. Nggih. Nek niku ngeten critane. Nggih. Wau pun didhawaken kalih Mbah Kirun, kalih Pak Dalang lan lintu-lintune. Kula panjenengan sedaya niki nggadahi pitutur luhur sing sae sanget budaya sing kudu terus diuri-uri aja sampe lali. Nah, salah setunggale budaya pitutur luhur ingkang sae sanget niku ingkang dipun wastani Holopes Kuntul Baris. Niku maksude gotong royong, guyub rukun saiyek saeka praya, bangun bangsa lan negara, bangun Magetan tambah makmur. Nah niku sing kula perjuangno lagi diupayakan aja sampai kula sampean sedaya lali awake dhewe duwe pitutur luhur Holopes Kuntul Baris. Dadi kangge penginget-inget dumateng masyarakat, nggih kangge kula kiambak. Ayo sing guyub rukun saiyek saeka praya mboten enten masalah pembangunan sing mboten saged dipun selesaiaken nek kabeh melok tandang gawe saiyek saeka praya Holopes Kuntul Baris gotong royong. Ngoten Mbah Kirun maksudipun. Matur maksudipun ngoten. Kok nek wis gotong royong tidak ada barang yang berat, pekerjaan yang sulit kita gotong royong Holopes Kuntul Baris Pak Halim iso bangun Jawa. Nah, sing perlu kula sampaikan
Nggih. Sing dawuh Holopes Kontul Baris niku Bung Karno. Nggih. Nah, niki penting, niki Nggih. tinggalan saking Bung Karno. Ayo ojo sampai awake dhewe lali nerusno napa ingkang sampun dipun rintis dening Bapak bangsa, pendiri bangsa Bung Karno. Matur nuwun Pak. Sami-sami. Amin, amin, amin. Kula nyuwun ngapunten nggih. Oh, mboten napa-napa. Wau rada katut tikus-tikus wau. Mboten Kula apa-apa. matur nuwun sanget dumateng sinden-sinden sing ayu-ayu alhamdulillah. Jabane murah, jerone larange karuan. Nembah nuwun Pak Alim. Matur suwun. Holopes Kontul Baris, Holopes Kontul Baris, Holopes Kontul Baris, Holopes Kontul Baris. Cocok karo ora karepmu aku ora krungu grambyangan kok ngono. Nek arep sene alhamdulillah. Dulur. Ya ya sawer. Ora, kok ngira kok repot. Alhamdulillah. Sawer. Piyayi budaya nggih abang. Mondol lingak-linguk. Aku wis dibisiki Pak Menteri. Sing ngurusi mondol dudu Pak Halim, ku Pak Menteri. Pak Menteri engko nek liwat Ngawi, kowe pengen ndang entuk saweran. Gampang. Pripun? Ngarep omah wenono gendera putih karo baskom. Cuwepet kowe entuke. Jebolanipun Bapak Halim menika piyayi kang budaya nggih. Nggih. Bapak Halim menika wayah Mbah Bisri Samsuri keturunan dari Syekh Hasyim Asy'ari Nggih. taksih naksanak kalian Yai Abdurrahman Wahid Gus Dur. Nggih. Milanipun ora wong rumah tangga, Nggih. ora wong nikahan antara pihak putri karo kakung dadi manten. Konsep dari para spini sepuh biyen mesti ana tembung bibit, bebet, bobot. Bebet, bebet, bobot. Bibit wong rumah tangga sing digoleki mesti bibit anake sapa, keturunane sapa. Nggih. Bebet bagaimana pendidikan kualitasnya. Bebet, Nggih. bebet agamane piye, bobot teruji apa tidak. Insya Allah 4 ini dicakup Bapak Halim Iskandar. Amin. Bibit, bebet, bebet, bobot, Holopes Kontul Baris. Kembali ke laptop. Yuh. Iki lho acarane opo? Loh. Kok iso nunut acarane tukul? Adaanipun piyayi ingkang budaya menika menawi dados pangarsa menika saestu Nganggo rasa. ngangge rasa. Nggih. Nggih, still Loh. tur sing dipimpin mesti ayeme kok, Mas. Ayam Nggih. sing digoleki ayam. Nggih. Magetan niku ngangge budaya. Nggih. Mbak Budaya. Mantri niku lek tresnani ngangge budaya. Lho, Kamul Tasam dadi. Alhamdulillah. Iya. Iya, Kamul Tasam. Nggih. Alhamdulillah. Ora wani nek Ponorogo. Ora wani. Apa? Kamul Tasam ya. Amin. Wis pamitan Tulung Agung wani lho. Ketuane Ansor wani, Ponorogo ora wani. Ora wani wayangan. Terima kasih Kang Multazam, terima kasih. Amin amin nggih nderekke. Terima kasih. Ponorogo ini DPR RI ini. Nggih. Anggota DPR RI dari Ponorogo. Mas Kiai Haji Multazam. Ning rong wani mulih. Monggo bareng karo Mbak Taro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Nah, Madiun nggih ngangge budaya. Nggih. Ayo nduk uun. Uun. Ya, fotone pirang-pirang dina ning Facebook. Ditutne sing lanang karo momong anake. Modele. Monggo, monggo. Barange to barang. Mbak Yuun jenengan minggah wonten ing panggung paring panglipur para miyarsa mugi berkah Allahumma amin
penontonnya pada senang. Wayangan ki dalang alek insya Allah dadi mubalek. Dua digelar audisi sinden Jawa Tengah. Nggih. Mas Dalang. Nggih. 2 tahun berturut-turut, baru 2 tahun dilaksanakan audisi sinden atau pesinden yang mengadakan pemerintah Provinsi Jawa Tengah. Ternyata juaranya bukan pesinden Jawa Tengah. 2014 sinden idol seluruh Indonesia dipelopori Provinsi Jawa Tengah diboyong putra Bonsari Mediun, putrane Pak Bejo, Uun Febrianti, juara sinden Jawa Tengah. Selawe yuto kecekel tangan. Pun telas. Wis entek. Entek. Dadi entekne bojomu. Nggo tuku HP. Goremi karo iki lho. Juara 1 sinden Jawa Tengah. 2015 diadakan lagi atas prakasa Dinas Pariwisata Budaya Jawa Tengah. Teruji dan yang nguji sinden-sinden yang hebat mulai dari isi Surakarta, isi Jogja, isi Denpasar yang berkompeten dengan adanya audisi. 2015 juara sinden Jawa Tengah Genduk Suci Ovita Dewi dari Tulungagung. 25,5 juta. Nah, coba toh, 2 tahun Jawa Timur luar biasa. Akan dipelopori DPW PKB Jawa Timur. Audisi pesinden se-Jawa Timur. Tunggu tanggal mainnya. Hebat. Di audisi tiap kabupaten merebutkan piala Menteri PDT. Jadi gue naik juara dikirim nang daerah-daerah penting. Pelestarian budaya niku penting nggih. Penting. Nggih, pelestarian budaya menika penting. Syukur ngeten iki berlanjut. Iya, pancene nggih wonten. Nggih. Wayah magrib ndang sembayongo. Nggih. Wayah magrib ndang sembayango menyangkali nyangkingo timba. Artinipun mumpung si urip nanggapo waranggana, nek mati munggah swarga. Sing penting ora mangan duren buah tomat. Napa niku? Rabi sinden marai asam urat. Oke, Mbak Uun monggo. Tepangan tandel wis tepang borong kowe iki. Nek jeneng kula dereng. Kowe rong kenal karo aku, Mas. Urung ya. Ora duwe TV yo, Nduk. Oh, rong tik. Ora tau. Niki jane riyen niku ngwiteri kula terus lho, Bah. Kula iki jane iki nyapa melu rene barang iki lho. Kowe pengesir piye? Aku iki jane yo ngesir lho jane. Mung kalah karo Lek Yo. Iya. Karah sing ngendang kuwi. Kalah karo Lek Yo. Padahal padha lho ya. Nek didelok rupa-rupane kulite ya padha. Yo, napa? Kayak ngemu cahya lha kowe ngemu nanah. Jane kula niku kalih niki pun jane pun cocok mung beda keyakinan tok niku lho. Memang di Indonesia itu masalah perkawinan itu. Nang Indonesia iki masalah perkawinan antara lain agama memang belum boleh. Memang ya enggak boleh. Kowe karo Uun piye mau? Beda keyakinan. Agamane beda. Mboten. Lha apa? Lho, kula yakin gelem niku yakin moh. Nggih. Wong aku ya ora yakin karo kowe kok, Mas. Lah iya mula angger aku wapel ning nggonmu sirah dadi koyok lho. Nggih menika pripun ya? Tembang apa, Nduk? Kono, Nduk. Tembang apa? Diaturke dumateng Bapak Mbah Mantri, terus Mbah Tarom, ya lah. Para SKPD lan para ingkang rawuh saking Jawa Timur, utaminipun Bapak Halim Iskandar, terus penanipun Bapak Menteri ya deh. Napa nggih menika? Monggo. Lho niku wonten. Oh, Nika wonten yuk. memanik tembang kangen. Ya sak karepmu memanik tembang Nika kangen. enten sing nyuwun tembang Dibawani, kangen. Nduk.
Niku atas nyuwun tembang kangen sing sebelah riko nyuwun memanukmu. Memanik kok, memanik. Memanik. Oh. Kepleset. Ruwes lho iku. Yo ora Piye sangko. nek nyawang model blakon ireng surjane kembangan ijo ngono piye? Piye? Jan kaya madu mangsa. Mangsa apa kuwi? Bawani nduk. Memanikmu ya kena enggak. Mangga bawa nak. Sing apik. Binukali ringing netra Binuka iring netra. Sinden angger seragame ijo jan biyuh. Iya Mas, apik. Ora kaya entung juar. Timbang kowe kaya uler e. Satemah rumambat jroning Swara kok kaya ngono ya, Mak. Laris. Awan wau tasih mantenan karo Joko Klenteng. Jadwale penuh. Karek ngepingne ping 5 yuta. Awan 5 yuta wingi pikantuk bebungah saking Pak Gubernur. Nggih. Awit Pak Gubernur mantu ingkang ngibur nggih Mbak Uun menika. Mohon izin Pak Menteri, Pak Halim. Dalang ini laris nggih mboten ilok niku. Dalang alek niki pun laris tur berbobot. Mergo andinge nggih sing kipas-kipas niku. Anak kuwi nek 80 ae kira-kira. Berbobot banget. Lanjut, Dek. Nadyan kala Tepuk tangan untuk Uun Bon Sari Mediun. Alhamdulillah Mas Alek, Mas Dalang kengko dibacutke langgam. Sekelumit saya melaporkan Bapak Ketua DPRD tingkat 1 Jawa Timur. Nanti tepatnya insya Allah jam 7 pagi genset datang.
Lah napa niku? Aku entuk genset 100 kW, pokoknya 1.000 watt. Ya, hebat. Panjangnya 3 meter, lebarnya 180. Nek nggih gelar budaya. Weni bebungah langsung teko Cak Imin. Oh, atas perjuangane Kang Masing. Jencet. Milanipun Mbah Mantri kalau Magetan butuh penerangan untuk pagelaran biar pet, silakan nyewa neng Padepokan Seni Kirun. Komplit lightingipun monggo. Ayo Dok, lanjut. Mung sliramu kang dadi manike kamu. Ayo Mas Mondol.
Luar biasa. Nanti dipukasi semangat juang 45. Nggih. Yang seperti diaturkan Bapak Halim Iskandar tadi bahwa Hulupis Kuntul Baris kata-kata Sanskrit yang di pasarkan atau diaturke Bung Karno. Nggih. Lan ugi maturaken panuwun Abah dumateng asanipun DPC ing Kabupaten Magetan. DPC PKB Kabupaten Magetan. Nggih. Kaine tak liwati kantore saya apik, saya dumateng apik, DPRD saya wonten ing Kabupaten Magetan. apik. Nggih. Kali anu Mas, lagu Semangat Juang 45 menika ingkang nyerat sairipun Bung Karno. Nggih. Aransemen dipun garap kalian Mbah Narto Sabdo. Inggih lar sanget nggih. Gandeng sae sanget dipun tembangaken Ibu Condro Lukito. Nggih. Mbah Narto pikantuk bebungah pecinipun Bung Karno, kaca tingalipun Bung Karno kalian ageman sing kula damel ngeten iki jenenge Hacincu. Hacincu. Niki nek wong Medyunan Mataraman ngarani penadon. Penadon, nggih. Penadon utawa potong gulon ini yang mau saya lansing jadi busana khas Medyunan. Khas Kabupaten Madiun, potong gulon utawa hacincu utawa penadon. Nek wong Magetan, wong Madiun, Ponorogo, Pacitan, Ngawi mesti nganggo udeng jenenge kowak tales. Niku nggih, nuwun sewu badhe mengke bawane Parweding karo Bu Alek. Nggih. Bu Alek sik, Bu Alek sik, Bu Alek. Sing siji Bu Alek kok tibake Semangat Juang 45 disambung goro-goro. Nggih. Nggih, lakone mergo apik iki. Nggih. Lakon Hulupis Kuntul Baris. Satria pinilih. Monggo sinom. Oh. Nggih. Ayo Mbak Yatmi engko bar Semangat Juang ditutup Pak Bupati Magetan Bowo. Pak Menteri, Pak Marwan. Monggo, Pak Menteri. Oh, enggak kersa. Ya. Oh, Pak Menteri iki anu tugase nambeli. Karo nyawek. Nek mung foto ae wis kulino. Nanonane. Monggo Bu. Ya, Bu Alek. Memulih swargi Bung Karno. Sang pahlawan Sang pahlawan proklamasi.
Tasik sak pupuh angrepta dasar negara mijil surya siji Juni siji Juni taun 45 taun ning 45 Pancasila Maha Sakti pinundi mres lestari sak nusantara sadarum srana angiket bangsa gegaran sud mringgus gegaran sujud ilahi putra fajar mugi manjing loka baka Pur negara kita wis merdeka kan adem dasar Pancasila sumati kalaning kadang 17 Agustus sasine nuju taun 1945 Kontrol baris Bolo kontrol baris Komandan bareng maju tunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Wongso kita wis merdeka kan adem dasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1940 Rambate ratahayu kontrol baris Rambate ratahayu Bolo kontrol baris Komandan bareng maju tunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Wis tetap merdeka Merdeka Holopis kontrol baris Alhamdulillah Mbak Cange inggih dilanjut mangke goro-goro dumateng Bapak Menteri para Bapak Bupati ugi Bapak-bapak Dewan sedayanipun ngrawuh utaminipun Bapak Halim Iskandar tartamtu wonten limbukan kathah lepatipun nggih celometan cengengesan mugi-mugi dadi rabuk ing swasana insyaallah kanthi lahirnya Nahdlatul Ulama
tetap bersama bangsa didasari akhlakul karimah untuk membangun bangsa Indonesia. PKB membela PKB yang benar. Alhamdulillah.